Sok, kita tengok dulu. Sok lah ya. Agar lu dulu masih di video tengok dulu. Yeah.
Gawe dhewe ta kowe? Ling-ling loh. Adek kowe ana apa iso iki? Oh, kalau bisa munggah. Masih wudu. Oh ya, wis wudu ra ra nyate nae. Yo. Ambuh ya,
satu Arab Saudi itu. Ya. Jasli. Thank you.
Thank you.
Thank you.